Ora kuntilanak lanang kok ngendikin iki wis senane get-geti aku. Iki ngopo to malah nyusul rene wong tak kon resik-resik omah kok malah nyusul rene. Anu lho Mas, wedang putih entek aku ngelak. Oh iya, Kin. Aku mau tuku galon malah lali. Kebiasaan. Memang aku yo ngelak Kin. Tapi aku ora pengen wedang putih. Ilat kuwi koyo troso-trosonan es teh Kin. Sing seger lho, sing sepet legi. Enak banget Kin mesti Kin. Lah ya kuwi Mas, wedang putih ra duwe kok. Tuku es teh wae yo. Sik. Tak tilekane brankasku sik. Kosong Kin. Biasa bar lebaran. Enenge gur KTP Kin. Payu ra ya nggo tuku es teh. Sampeyan ngawur Mas, bakul es teh pada men tukang pinjol.